samea para ati wis mari kangen buka-buka tansah tentrem atiku dadi tentrem bulat netro kang tentrem mari kangen bulat sira netro tajam perjalanan nganjuk nganti tekan Ngadipura. Piye? Wah, dalane no. Wah ya, aku ki turu ki sing gugah ki dalan. Oh ya, Harataya munggah neh. Harataya munggah neh. Weh ngantek-entek Jokoku kon munggah terus kok. Iya. Iya, Lah iya, Wayangan malam ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Wah iya. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube Astabrata Media kang sarta ngeloni HP-ne dhewe-dhewe. Wah iya. Dipantau wong sak donya. Iya. Ternyatane penikmat wayang kuwi majemuk. Ana penikmat wayang sing nikmati lakone, alur ceritane, ana sing seneng hiburane, ana sing nggur ndelok sindene, heeh. Ana sing nonton ning lokasi nggur kepengin roh keramaian sobo bakule. Ayo, Sing baku awake dhewe dadi pelaku seni, sak bisa-bisa sak gaduke nalar, sak kadaring lampah iso nyenengke kabeh panyuwunaning para pamirsa. Oh, ngono mak. Godhong tela wae bisa gawe lega, kenang apa sesama manungsa kok ora bisa gawe lega. Wah iya nggih yung heeh. Ternyatane acara wayangan kaya bengi iki sing diuntungkan ora ngempungake pelaku senine ning para bakul-bakul sing ikut mengais rejeki kae ya melu diuntungkan dengan adanya pagelaran wayang. Bener Nduk, heeh. Iya. Kena kanggo sarana membangkitkan UMKM khususnya UMKM masyarakat Desa Ngadipura. Oh ngono mak. Kaya slogan sing tak aturke mau ngarep ya kuwi UMKM maju masyarakat gumuyu. Amin ya rabbal alamin. Sadurunge ngunggahke bintang tamu luwih dhisik aku kepengin ngaturke lagu wajib. Lagu wajibe apa? Lancaran bersih desa cunduk karo adicara sing kagelar bengi iki. Nggih ya. Lancaran bersih desa dibawani luwih dhisik. Sumangga Mas Heru Linanta kula aturi bawa bersih desa. Iya. Ya. Mas Heru aja kon bawa akeh-akeh bengi iki tugase akeh. Iya. Udan palaran kok engko. Semangat. Ya. Yuk dibawani dhisik. Apaan iku dadi
wajiban baku season hiburan ana ing wayangan kuwi ping 2, heeh. Limbukan karo gara-gara. Nek limbukan wayange cangik limbuk wis biasa. Biasa, lumrah. Diganti-ganti no. Ayo. Nah. Diganti sapa? Pak Dalang. Pak Dalang dalem Dalang yo gandengane Bu Sinden. Lanjut. So warga iki. Yo. Yo lanjut. ayo bersih desa murih adoh sukar sakit Yo, sini Pak nih lancaran ke sini so. Ah. Wis. Liya liya angliya tu mandang karya
Sekretaris desa wis katur, Mas. Heeh. Yah, ngaturke bintang tamu. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Monggo, Dik kula aturi jumeneng disepoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren apa? Lamunan. Wah iya. Monggo dadekne Mas Tris. Luar biasa. Luar biasa. Yes. Ketinggal, Pak. Mangkane ento nanggap dhewe ben ketok. Mangsaku kok. Selamat malam. Apa mang jare? Selamat malam. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirta, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula rembakan kali Pak Lurah. Terus ini